Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mas aja diplera. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Alhamdulillah sehat nggih Mbak nggih. Pinaringan sehat alhamdulillah. Nadyan to awan bengi rata leren ning panggah sehat. Sing penting sampeyan karo aku ki bersyukur. Nggih. Ya. Dene tanggapan wis aku wis pirang-pirang akeh paribasane ora ning selane ngelingi zaman pas sasi corona kae pandemi kae kaya ngopo kahanane. Perkadang-kadang seniman-seniman kabeh tiarap sik. Ya nderek apa kang dadi anjuran dari pemerintah yang Mbak Apri nggih? Nggih, sakmenika bersyukur sampun dipun gelar malih kesenian, kebudayaan. Kados dalu punika, matur sembah nuwun. Dangu mboten pinanggih kok kula kapang kalian panjenengan ngoten lho Pak Tantun. Kapang iki apa? Kangen. Oh alah, nek mung kangen sing kangen kowe ora tak gagas. Lah kok mboten digagas wong kalian anak mantu kok mboten digagas lho. Sik, anak mantu itu dikrawu malah. Lah, sugeng dalu Mbak Mimin Pringganing Tias. Dalu. Lho, kayane kok wis susah iki apa kowe? Didangu Pak Tantun kok kaya Lagi ke taman bencana apa piye kowe iki? Jane penyanyi kok anak penyanyi ki Apri karo Mimin apa mung Apri tok? Lah piye to? Lah Apri karo Mimin kok ya. Bagek iki mbok ya disampar disandung sisan paribasane sugeng dalu nduk Mimin nduk Apri dangu mboten pinanggih panjenengan ngoten ya sekeca. Ki Apri aja banget tambah pinter tambah Lah karepmu piye? Kowe serik ngono ta? Mboten serik ya jenenge apa padha-padha wong wedok anjih meri to kula mung kala kon iku mata yuyu kesendu sithik mawon brebes kesendu sithik brebes kula halah. Lah iya. Mata yuyu kok ya. Injih. Yuyune nyapit mripatmu ngono. Ya ora, aku ki nek ngomong banter-banter saiki ra iso kok, Pri. Lah ngopo? Aku kan ya sok nderek Pak Ustad pengajian. Piye mrene? Jarene Piyai Putri ki sunahe nek ngomong aja ngungkuli suarane Piyai Kakung. Kira Piyai Putri. Lah kowe wedok mondo-mondo ki apa ya? Ning kan ya aku manut imbane Piyai Putri nyun pangapunten nek kula kan sek-sekan kados Vino kados Apri mboten tekan rasane ngati kula Mbak Limbo. Ora dadi boyo pengopo, saksirmu piye wis jenenge? Sak kamat-kamat nggih tur ngene kula nyambut gawe mboten ngongso kok. Ora ngongso. Mboten ngongso mung kula niati silaturahmi. Lah nek aku arep ngongso ya ngopo to Pri wong omah wis 5. Iya. Mobil ya wis 4. Arep ngopo to? Sertifikat ya wis 3. Apa? Vaksin. Tak kira kulonku mboten ngeten mung kanggo silaturahmi kangen kalih bapak-bapak lurah ing Laladan Karangdawa sedaya. Sampun wonten kecamatan didhawuhi Mimin. Campur sari Karangdawa Mimin, wayangan Mimin, ketopraan Mimin, jatilan Mimin. Pasar Karangdawa nek maling. Aku ora lho. Udu aku mung kae anak buahku setor nyang aku. Oh, penadah kowe nek. Sembah. Anu kula niku diberitake ngeten iki to. Piye? Mimin Afrika saiki sak pleke kondang pasang tarif. Pri aku ya lambeku nyun sewu. Aku arep utekku ora bosok ijek iso mikir. Lah piye to? Aku ki nek Kelaladan Klaten. Klaten lho ora muni Karangdotok. Ora tau pasang tarif. Ya mung nang pedampinge aku disangoni 12 yuta aku. Aku ngritake ngono mbok menapa kene dipadha apa 13 malah ya alhamdulillah. Iya. Ya 13 mulih ra nggondas kowe kok seneng. Lah ya mulane silaturahmi manjang Yosua nyaket rezeki apa niki pengen. Nah, niate iki ya bersih desa, ya bersih pengen bersih dusun Jatirogo nggih. Jatirogo Twin Sidorejo. Jatirogo kalian Sidorejo. Ya pengetan dinten kamardikan Republik Indonesia yang kaping 7/8. Ya. Mugi-mugi Indonesia sansaya jaya salaminya. Amin. Merdeka. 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 Yo kepake kemerdekaan ki kudu le semangat penuh totalitas. Pahlawan iki ora meneng garda depan. Terus pahlawan ki ra mung wong Piyai Kakung sing ngarep. Piyai Putri kanca wingking dapur umum kuwi ya pahlawan, perawat kuwi ya pahlawan. iki kan pakai kemerdekaan mbok Piyai Kakung Piyai Putri ya kudu sing semangat. Karakter merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Nah, ngono kok angel men. Lah iya. Kok ketok asline nek ngono kuwi. Sukimen metu. Kowe padune meksa aku nang ketok badar sak jatine wujud to, Pri. Ora sah ngono wis ketok badar. Kowe anggere ning nggon padangan iki lho wis ketok. Jenggotmu teng cringi. Pak
Lurah sedaya, Pak Camat, Pak Ramil, Pak Kapolsek, sembah nuwun. Kula mengke saben acara wayangan mesti kan bintang tamu nyuwun reader carane kula mengke nginepe kudu bintang 3. Kula kudu dijemput Alpat apa Pajero nek kula mboten. Kula raketang sithik ning gerobak dadi mboten sah antar jemput. Mangan nggih biasa, sing penting kula njuluk siji petugas. Nyuwun petugas setunggal. Apa? Karang dawa Karang nongko ki ya sak jam punjul gek wong wedok mulih bengi jam 3. Nek mung Mas Picis Rajabrono sing ilang paribasan mbok mlo nggo ngresiki dosaku aku kurang le sedekah. Nek ngantek kehormatanku sing terenggut tunggalan. Terus setunggal mawon petugas sing ngamanke kula tegih to. Wong wedok ki nek kelangan gedhe nek kelangan keperawanan lho wisan. Nek kelangan Mas Picis Rajabrono mimin kurang sedekah nggo ngresiki dosane nggo kurang sedekah. Iya bener. Nek kehormatan sing terenggut le mulihke pun kangenan lho dokter ora iso mulihke lho menika. Sing doyan karo kowe iki sapa? Nggih, wong mendem-mendem niku no. Ya mulane. Panjenengan kirang wicaksana. Kurang bijaksana piye? Wong lanang ampun wong nyawang pasuryan. Lah terus golek bojo ki ra ana papat syarate. Apa? Siji bener mergo rupa. Nomor 2 mergo paribasan bandane. Bondo. Nomor 3 mergo garis keturunan penasape. Sing paling utama mergo akhlake. Dadi nek ukurane rupa menika klentu. Lho, Ken Arok seneng karo Ken Dedes ora mergo rupane, mergo kempole. Kok iso kempole? Iya. Ken Dedes sik dadi bojone Tunggul Ametung. Iya. Mudhun saka Kreta Kencana. Iya. Jarike mbiyak. Heeh. Ken Arok seneng ketok wentise. Oh, bercahaya ngono ya. Kempole bercahaya, dia yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Monggo sinten sing pengen duwe keturunan apik mang nyawang kempol kula monggo. Lah kempol kok mano ngono kok. Sinten monggo kula selenggarake kempol. Monggo kula bukake. Bapak kersake. Aku. Beliau Bapak Muhammad Ridwan, Bapak Lurah. Pak Lurah. Pak Muhammad Ridwan sing dalu. Lah iya. Das pundi menika? Ki Pak Lurah tulas ya wis anu nyuwun lagu ora iso dadi siji. Nggih mboten saged, Pak. Padha lanange. Maksudnya ki lelagon. Pokoke kok apriki saya mentahi Mbak Yuni. Gedhe aku. Ya piye ya? Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son karo tukang gong ayuku ya kaya pinong lho, Pri. Ya kaya pinong ya seger ngono kuwi. Apa kowe wis tau dirusak karo tukang son karo tukang gong? Mriku karepe mboten ngrusak ning pancen kula sing tawa. Oh. Pencentrae kowe iki begenten kok. Aku sedekah dana raga. Jiwamu panci iki lereng kok. Sembah kula saged ndherekaken panjenengan. Nggih, ingkang baken ndedonga ngersanipun Gusti Kang Maha Agung. Warga wonten ing Jatirogo Sidorejo mriki pinaringan Bagas Maras. Seger pinaringan rezeki agung mulya sak turun-turunipun. Mugi-mugi warga Jatirogo lan Sidorejo tansah pinaringan rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Tutuk momong putra wayahipun. Para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun ingkang nembe ngrebini ingkang nembe meteng mugi pinaringan lancar ngantos lairan sok nek ndek anak metune nek lanang ya lanang tenan nek wedok ya wedok tenan aja kaya kowe ya kowe barang kuwi ora mung pernah pinter lemu ngesing rai wae asine le tetak ping pindho lho. Terus yang ini lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Beliau Pak Lurah paling dawuh sadurunge wayangan iki mau adat lupiya sing wis panen ki mau entuke mung 3 yuta. 3 yuta setengah. Ning bareng arep wayangan bersih dusun iki malah entuke ning sing 8 yuta, 9 yuta dan sebagainya. Lah, tenan to menika. Kandhane angger dana driyah nyenengke seniman-seniman libur warga menika malah rezekine lumintu berkah barokah acek banyu mili grojogan. Iya. Gila. Lah iya. Sadurunge ngaturake anakku wedok gendok Ayu Kaesti. Nggih. Sampeyan wong loro sik ngaturke lelagon sik. Wonten pamundhutan. Panyuwunipun kathah sanget menika Pak Lurah mau ngersak Pak Lurah tulas. Lah iki kepundenku ki nyuwun ra iso dadi siji ya mengko diaturke. Ya. Sing penting ngaturke apa silakan panyuwun lumantar WA ya akeh banget saking Pak Karsono Pekanbaru Riyo salam kagem Dik Mimin sing cantik dhewe. Pekanbaru ya Allah. Ayune ning kamera tok ya. Ayune ning petengan wae. Iya. Menika sugeng dalu Dik Tantut kula nyuwun lagu Jogja Istimewa lagu menika kagem keluarga Bapak Kingking mungkin laris
Terus satene saking kula oh alah lah. Adikku wedok genduk Yani saka kuwi Mbak Yune Di Agus sing ngasta. Lah iya, sound system kuwi Pak Carik Bono saking Laladan Soko Karangdawa nggih mirsani lumantar streaming. Nyuwun lagu Sutya kalyanipun Mas Durwindra saking Mas Taufik Hidayah Satwaryanto. Lujeng dalu Mas monitor pinaringan lancar sukses nyuwun tembangipun Podang Kuning. Nggih, matur nuwun sangat. Ya, Podang Kuning ya. Nderek wungon saking Kulon Nardi wonten Cakung Jakarta Timur. Saking Karangdawa nyuwun tembang Kretek Ngunengan kang nyekar Mas Tantut piyambak. Duh, wis pokoke nyuwun pangapura nek saiki. Waris. Oh, nggih, maras karepe ngono. Desa Langensari ya mirsani liwat streaming Pak Lurah dan Pak Guru Rinoto lan semua panitia Sedekah Bumi Langensari Kecamatan Kesesi Pekalongan. Saking beliau panjenenganipun Pak Om Daramanto hadir di halaman depan Taruk Mas Taleng nggih, matur nuwun sangat. Sugeng dalu Pak Dalang menika Desa Ndoko menonton streaming griya Mas Surat, matur nuwun sangat. Gambare sae bening Sanggar Cemara. Cemara full HD kok. Wah, mangga kaya ngapa diaturke sik kaya ngapa. Pamundutanipun Podang Kuning. Iya. Podang Kuning nembang wong loro sing apik. Enji. Sing jedor ki nek nyawang aku gak karo ngeleki duwe ngopo to, Pri? Biasa sing jedor. Kanggo ngidoni kowe ya. Apa kagume tenanan ngoten lho kula niku. Lah iya. Mbok yo nyawang piye putri ki sak madya wae to, Mas. Iya. Kentut kene wayang pambujulan obah piye-piye kok rawuh. Nggih, Pak Camat nggih keparang rawuh nenggani lho ingkang jumeneng menika lak Pak Camat. Oh, Pak Camat. Nggih, waduh. Lah nggih, kaya ngapa Podang Kuninge Nduk Apri, ya. Nadyan wujud temung peksi Saking Pak Kardi Soto salam ngagem Mbak Mimin tuwin Mbak Apri. Anji, kalau ini pinanggi. Pinanggiten kene Mas Pelut gek disangoni kula mawon. Waduh, lah iya. Jane ketemu wong tuwa ki ora kudu njaluk dhuwit, berkahipun kemawon ampun. Wong saking senenge saking bungae kok ya. Nggih nika terus kula nggih suntik kabeh. Nyepaki jaran. Menika tangkantun Bapak Sunarto Pak Inanda Peleman Gumolong mirsani streaming Pak Ditantut nggih, mangga dipun lajengaken Mbak. Iya, mangga. Saka Tole Rafing Gandu Batu, wah ya Batu Malang. Lajeng dalu Mas. Wonten kalodhangan menika nyuwun lancaran bersih desa sampun saking kula sinar tumpukan matur nuwun sangat. Ya. Nenong Halus manis nangsa Ayo Bu, gentenan Bu. Kowe genti, kok mau ngapri wae. Ngendikanipun Pak Lurah, MUU-nipun kula ten mriki monggo ayu-ayu ngoten niku. Duh. Yo. Ayu-ayu kok kaya napa Pak? Mbak Mimin mboten sah nyuwaten mboten napa-napa panjenengan nggih kembang panggung sak upamanipun. Oh nggih, Pak. Bang Sembojo. Ya. Ya. Suwera nderek kene lho, Lek, sing hati-hati lho. Hati-hati kok nek Pak Tatut ki bareng ngerti nek dalange Pak Tatut aku paribasan rindhik asu digitik gage-gage. Rindhik kirek digitik. Mangga. Iki kanca-kanca ya kangen. Kangen kabeh no karo aku wong ayu niki kimplah-kimplah kaya duduh. Ya ngono ya ora mungkin to nek ora kangen. Goro ning antek ra kangen. Eneng penggemar sampeyan sing ngirim salam saking Mas Pur Dinamo saking Dumpel Medion. Oh, nggih Pur Dinamo. Wah, anggere ngono kowe gulung pomeng kok mesti kok. Saestu menika. Iya, ya Dinamo. Lagi dikirimi salame wetengku langsung slemet-slemet lho. Ayo mangga. Sik. Larasipun kok ada keinggilen sik nggih. Sing salah iki kala menjengmu Le. Masa menggan.
Apa aku digawe sinden-sinden liyane men? Digawe apa? Men suaraku dadi rembuk ngono ya. Nyun sewu Nduk Winong, Nduk Warma. Nduk kowe cowok ngayu, Mufidah saka Tulungagung. Kita bersaing cara sehat saja. Kamu bisa jual suara, Apri bisa jual joget, saya bisa jual karisma atau performa. Ra itu dadak dukun-dukun ngono kuwi aja. Suaraku sore mah apik banget lho. Bareng munggah kok langsung remuk ngene iki lho. Nyun sewu aku ya ora nuduh lho. Nek karo kaya Bu Tarni, terus kaya Mbak Putri kan lightingnya padha karo aku. Kowe bocah-bocah gak wingi sore lho. Aja nenung aku lho, suaraku dadi bosok iki. Encen mau sore urung ngene iki lho suaraku. Sak durung itu nung wis bosok sik. Teng kokonane remuk kok. Lah iya. Kita cedak-cedak Pak Lurah mbak menawa itu motivasi spirit terus dadi. Mangga. Suarane wong ayu sok kaing ngono ya. Ana. Tenan to, telake muntir to. Penalon-alon kok. Ya tak tuntun Mas. Lho, ngene iki sopane luar biasa. Ngene iki angel. Laku dodok ora ganggu streaming hebat luar biasa. Nembe niki lho kula napa jenenge ngertos Sinoman Laden teng wayangan laku dodok. Aku pengen ngono wedi nek mbledos lho. Lha mbledos ki apane? Wong gur putele kok jemlah jenenge wong ini lho Pak Putri ngene kuwi senep lho, genep kok 3 jam ngono lho. Salahe wong lanang kok dandan wedok. Awas. Ngapunten. Mas ya Allah nyen duka Mas ya Allah. Njaluk maaf sik karo Mas e. Kula sing lepat Mas ngapunten nggih Mas ngapunten. Ya aja disayang kok lho. Padahal apa kula ngedok geleman. Ya ditarik Mas. Pak tok pas geblok wele. Mesake ngimpi apa tulis mau kok. Diambung Pak D ora. Pak D gundulmu. Apik bosok. Kok anyune kok ngene kanggo hidupke barengi sawo Pak D. Sik mesake. Kowe genti ben. Mesake. Apa kaya ngono kok. Mbak aja tok baleni ngono ya Mbak rasa golek dukun nggo nyekaet aku ya. Arep ngono. Goleki si podang jenah. Ipo ya. Iba bunga tiku. Ayo sing cendhek Lek Mimin. Ayo. Nyanding bisa oh ya. Salam mugi saking Bapak Lurah Malbolno, saking Sendang Dawung Kendal, nderek wungon salam budaya sungkem kagem Bapak-bapak Lurah sekecamatan Karangdawa. Iya. Lalu Mas Tantut nujeng ngayem gati saking SKTS Karangdawa nderek monitor salam rahayu nggih, rahayu matur nuwun Pak. Mangga. Ya mangga diaturke. Ya. Mangga. Isa amane ngomah wis ora kasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung ikanggonku goleki ora kasan iso awan nganti
pinggir oh ya. Apa? Menawi wonten padukuhan menika wonten Pak Kadus, Pak RT, Pak RW. Ya. Menawi wonten kecamatan niku ingkang ngesuwi Pak Camat. Bener. Ing paklirahan menika ingkang dados panguwasa tunggal panjenengan. Iya betul. Napa golek pengrawit golek yoga niku panjenengan wong asal comot menapa mboten penyanyi survei. Lah nek apa ta? Kula ki bintang tamu nasional. Lah sing ngarani kowe kernet ya Nyun sewu to, aku bintang tamu nasional. Lek ndawuhi aku ki ndek inden 7 sasi. Kok banget ngece aku bener suaraku bosok. Lah gene ya ngakoni. Nek ya ora aku ditutup. Santai. Kekurangannya kuwi di cover, ditutupi. Itu satu kesatuan yang namanya teamwork. Apa kuwi? Satu kesatuan tim satu kesatuan. Pak Lurah hebat kok nek masyarakate mletho wegah diatur ya mesake. Masyarakate hebat, Pak Lurah Paribasan sing dadi pemimpin ora prayoga ya ora. Dadi kesatuan menika. Sing hebat kok nek diwirang-wirangke Sabar lah. Sabar iki kali sabar. Pengen menghancurkan karirnya Dedek. Iya. Pak panjenengan ngendika. Terus karepmu piye? Iringi mimin kuwi sing becik. Tempone sing on tempo. Kula kudu sindan jompo, kula ora bekas maling koyo tok ora. Monggo penyangat. Lek ngiringi mimin kon on tempo. On tempo iki piye? Stakato. Monggo penyangat ngendika. Nek lambe kok ndak ora digugu. Monggo penyangat. Kosek dos kuwi. Gempong aku. Wong wedok wong pengen dingerteni sing kok gempong kula. Monggo panjenengan kang suwi. Sinden kok temungkak. Para kadang-kadang pengrawit sedaya menawi ngiringi kalian Mbak Mimin menika ingkang iramanipun stakaso. Stakato. Stakato. On tempo. On tempo. Aja nganti ngisini-sini iki bintang larang lho iki. Aku ki musikalitasku ya tinggi, ora greh-greh coro-coro. Ora wong uculan terus digelungi ki ora. Iki ora mung bintang-bintangan iki bintang 7 kok iki kok. Puyer. Bat ngelu. Ngantek karirku hancur mergo maram ini aja takon dosamu. Terima aku ora trimo ngomong aku. Piye? Terima aku ora trimo ngomong aku. Ya ngomong kowe sapa? Apa yang beri cengkel ngomong aku ya? Aku ya rasa sudi. Mental Iya. kurang. Piye kok on tempo piye? On tempo. Nek keroncong kan lebek. Musik bunyi, vokal baru keluar. Kuwi nek keroncong. Nek iki on tempo. Yo. Ya. Elok kae tak suwun mbok aja ngite. Inam lohal masobin Pak Tantut penyan kok nyun sewu. Lah kowe iki rak tak guguhi rak ya lambemu. Jare on tempo kon tek ngono. Gunane gamelan sing luar biasa iku blangkra apa nek ora dituthuk bareng-bareng. Oh, dituthuk bareng-bareng kaya Allah. Lambe satu mangkari samerep kari basa. Mulane omongi le jelas. Tantut Apa? Tantut. Lani. Boten kawentan kados pekaternya kok kanjeng Pak Tantut. Blok saya kawelan Pak Tantut. Monggo aku dipun pilihan kata ingkang gampil dipun ngertos rencang-rencang kados pundi kula menika. Iramane iki sing sing penak lah pokoke. Dituthuk bareng. Duduk bareng. Oh, kandhani. Manfaat gamelan sing hebate luar biasa kaki lho ngono kuwi. Lah nek omong le jelas ngono lho, Mir. Lakune para winasis lho dituthuk bareng. Ya sing kene dibaleni rasa mutung alon-alon. Aku wis yatim piatu. Hubungane iki apa mung karo yatim piatu iki? Aku 8 tahun ra kepok senggol wong lanang mbok do mesake aku sithik. Allah. Iya. Pak Camat. Lah ngopo? Pak Camat ra mudeng apa-apa kok mbok sambati. Nyuwun kawelasan, Pak. Iya. Ayo baleni. Rasa dikandani kok bocah wingi sore. Galake Neng kamera iki ketok men aku bodho. apalagi garap sari kok galake. Kupinge. Elo kae tak suwun mbok aja ngete. Arep nendi, Lek? Arep nendi? Arep nang endi? Nen. Pak. Burung rampung. Pak.
Kula sowan mriki sebagai tamu. Saya silaturahmi baik-baik. Kula niati silaturahmi manjang dosa golek sedulur. Nek perkara dhuwit ora mung angka to, Pak. Nek kasunyatane kula ten iki wirang-wirang. Kowe iki nek arep mulih iki ngawasno saya mbok gawa ki tasku. Tasmu sing iki. Ya-yaan. Wong nesu ki ora apa-apa, Pak. Kados mengate mledos pundi, Pak? Wong wedok nek ngantek milih lho. Sae lho. Malah ganjele apa? Kok ganjel to ngono. Mbok ya dimengerti to, nyun sewu lho kok. Jenengan nyawang aku ki aja nyawang mimin imbane wong wedok. Satu tetes air mata dari wanita karena perbuatanmu 1000 dosa kanggone wong lanang. Ya. Mosok to? Tenan aku aja pernah nate nek perkara kowe le blonjo telat wong golek duit durung mesti, ora mesti bendina etuk. Rezeki sok kadang pasang surut nek dipari turah-turah ya turah nek lagi cupet. Ngono kuwi wong wedok sing kiter golek utangan rak ya wong wedok to. Lah kan iki sing digawe nangis dudu wong wedok. Apa ceritane aku? Lah kok ra sida mulih? Urung dilunasi. Agak di DP separuh. Rampungno pri. Ya. Kok sik. Lek, apa? Arep mbok rampungke aku. Piramane sing piye? Ya sing penak kowe. Dadi nek kaya mau kelambatan, kelombonan, kecepetan malah. Ayo Allah, nek wong wedok apa menjelang menopause kaya aku ngene ya. Tedun. Kok tedun wong wedok tedun apa? Basak. Iya. Hello kae tak jaluk maaf sik padang kuning kadene seret ireng tak sampe tambah nangis iku bukan yen takon ora bakal atiku kakinan matur nuwun. Sampun, Pak. Wilujeng dalu Mas Tantut Sutanto kula Pak Oke Wibowo. Lah iki mbok Oka. Oh, Pak Oka. Omong kuwi okane kaen kaya anu. Oke. Bapakku Kawibowo saking Amsterdam. Pecinta budaya Indonesia wayang kulit khususon kula request lagu runtah ingkang nyekar Mbak Winong. Matur nuwun Pak Tantut wonten tali asih 500.000. WA saking Mbak Winong ya. Ya kok diaturke engko. Amsterdam. Oka. Winonge mripate kaya aku ya. Mripat me cadok kok. Ora iki jenenge sing urip ora cadok. Mripat kocak ngondarandir. Alah ngondarandir bawono apa piye. Lah iya. Iki alise bak semut beriring. Ya. Janggute bak lebah menggantung. Pak rumangsa kebun binatang kok ya. Semut lebah. Iya. Menika wonten Gedhuk Ayu. Oh, Dek Ayu Kaesti. Dek Ayu Kaesti rene cerak budhe kene nok. Budhe. Ngati-ati lho kowe nek iru wong ayu ya fungsi lho kowe ora. Tulung aja Mas. Sugeng dalu Pak Tantut. Sugeng dalu.
Sampeyan iki dalem ndi, Nduk? Kula Batu Retna Wonogiri sukses. Sampeyan berarti kenal karo kancaku sekolah. Sinten niku? Pak Bambang Irawan. Pak Bambang injih menika guru kula. Gurumu ta kuwi? Oh, gurumu ta? Nggih, guru SMA. Oh iya, ya syukur. SMA kelas piro saiki kuwi, Nduk? Kula. Heeh. Wong kula nggih nembe SMP kok. Oh. Lah piye ta caki? Jarene guru SMA nggih ning anu kenal tepang kali Pak Bambang Irawan. Guru SMA. Oh, iya, itu teman saya dulu waktu saya kuliah. Oh ngaten, nggih. Totoke kuliah ngono lho iki. Totoke. Wajanipun mboten kuliah Pak jenengan. Ora, aku wis tau kuliah ning ora lulus ngono lho, Nduk. Iya. Lah kula tak nggih melu-melu mboten sak kuliah nggih, Pak. Aja, kudu kuliah. Mergo aku dhisik ki mau nuwun sewu, ada hal-hal yang harus saya rahasiakan. Oh, ngaten. Pokoknya kudu tutup. Kudu Aja tutup. turun aku barang. Aku kan sekolah ya ora tutup. Lah ngopo Pri? Meteng sik aku le. Wah, meteng sih. Metune kudane ya. Ya nek iso ya Nok, sekolah formal ki ya tetep di nganti purna atau dilakoni. Sekolah kahanan Kak ku ya iso dilakoni. Ki kok cepet Pak Dewi yo. Aku dibisiki Mbak Apri yo. Mbak Apri iki bocah lugu ngene aja tak kasih kira prayoga. Ya ayo kelas masih SMA nggih. SMP kula. SMP lho alah. Cik menik-menik. Kelas piro? Bapak mboten percaya kula SMP. SMA SMP kelas 2. SMP kelas 2. Berarti sekitar 16 tahun. 14. 14 tahun. Oh alah. Napa nggih to Mbak ora Mbak. Iki nyuwun lagu, eneng sing nyuwun lagu. Lagune nemu pamanggutan dugi Dimas Pandu Ringin Mulya disuwun ingkang nyanyi Mbak Sinten saking Tulungagung. Nggih mengki kula aturke. Nggih. Iki genduk wae sik. Ayo maturne apa sayang? Niki wonten panyuwunan Raiso dadi siji. Pak Lurah Tulas. Nggih Pak Lurah. Pak Lurah Tulas. Matur sembah nuwun sampun dawuh kula wonten mriki. Kaya calon penanggap Tantut Sutanto. Ngaten lah nggih. Lagi calon. Mugi-mugi dipun ijabah. Ning riyen pun sadurunge dados lurah, beliaunya pun nate ringgitan kula. Pasen dados lurah kok dereng, Pak. Malah dadi lurah iki malah durung malahan. Piye? Aku ki sing tak kuwatirke malah bocah-bocahku iki kok seneng kene iki. Oh iya oke ya oke ya. Lho. Bungal aku lho ngawatirken Mas Antoro akeh isoe. Oh iya, Bungal iki gerlupat-luput mawon nek itu anu. Jai mawon. Berkejak gelut ayak bocah. Iya. Mangga diaturke. Raiso dadi siji bersama. Disiarke sik wis dadi MC. Oke, baik. Kali ini bersama Ayu KST dari Kota Wonogiri hadir sebuah nomor lagu request dari Bapak Lurah dari Tulas, sebuah nomor lagu Raiso Dadi Siji. Baik. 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 Kon jeguk tenan. MC dangdut tak. Baik. Ya, mangga dados. Ya pero budaya. Mangga semangat. Apri mimi kesayangan kula. Menika sampun nggih Pak Lurah. Oke, matur sembah nuwun saking Pak Lurah Tulas wis ngaturke lagune iki mau. Iya. Kula niku jane arep melu-melu goyang muter-muter ngoten lho Pak, tapi ora iso ya. Ora iso, lah wong kuwi disambung karo toler kok. Disambung. Kowe nek kowe ra eto nek kaya Pak Di Pak De. nek Mbak Min karo Mas Sapri ra masalah. Ya Mbak, iya. Iya. Panyu matur nuwun, Nduk, lenggal sik ngger. Iya. Iki mau sing saka panjenengane Pak sing Amsterdam mau monggo Nduk Winong wis entuk WA. Iya. Runtah. Diaturke mangga jumeneng saking palengganipun. Yo, oke, ya mangga. Ya Nduk Winong.
Kuwi mau panyuwunan saka sapa to, Nduk? Ayo, Neng. Saking Pak Oka Wibowo, Pak. Oh iya. Oka Wibowo saking Amsterdam. Amsterdam, nggih. Ya diaturke monggo, monggo. Ya. Percaya ayu. Nek suarane apik. Aku gelo. Mbak Winong ya. Menika uga wonten panyuwun saking Bapak RT Ahmad nyuwun lagunipun Permata Hati dan Rasa Bali ya. Kula nyuwun gunganipun kula anak kula wedok genduk ayo Nduk Rasa Bali ya. Ya mangga jumeneng Mas, poti Mas ya mangga. Pun saking Pak RT ya, saking Om Ratno nggih nyuwunaken nggih matur nuwun saking Pasung. Pak Basir Kertosono nyuwun lagunipun Sarung Jagung nggih mengki ngaturaken manci gara-gara Pak Basir. Oleh Sokol saking Bayat nggih salam budaya nggih. Pak Robin saking Yuwono nyuwun gending ati kesiksa ingkang ngaturaken Mbak Sulis mboten enten Pak Robin. Aduh Mbak Sulis ora. Monitor kita tut Mas Hendri saking Surulancar nyuwun lagunipun Sutya Mas Purwadi Samarinda. Mas samping panggung ngersakaken Taman Juruk. Oh nggih. Mengke bibar menika nggih Mbak Apri nggih. Injih. Lah ya wis. Ayo ta kabeh diratani. Putune dikancani kok. Sing semangat lho. Semangat lho, Bung. Kuwi bar miskram kok. Ada 47 ayune kaya ngene ya. Lah iya. Ayo mangga diaturke, mangga dadas ya.
Rasa Bali iki uga ning panyuwun lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Dari Bapak Agus Yunianto Sarjana Ekonomi kagem Pak Camat sedaya kades Kecamatan Karangdawa. Warga Ringin Putih saha Karangjaha kanthi atur salam PDI Perjuangan. Nah iya, matur nuwun sangat. Iki nyawune lagu ki bebas pokoke ayo Taman Juruk ya dituruti. Taman Juruk. Spesial kagem Kawula Muda. Iya. Sing teng pinggir panggung. Iki lagu lawas ning dianyarke nyatane ya malah di cover ngehit meleh. Malah ngehit meneh kok iki kan. Aku kok seneng nek kowe goyang dribble Mas Trek mau sing ketipung. Mau ki ketipunge glyor ae to. Mas, wong urip kabeh ndek masalah ning aja masalah jemung tok pikir selesaikan ada solusi kowe ndek sedulur ndek kanca ndek Gusti Allah. Nek wong lanang pengen rabi-rabi aja gur tuku. Kon rabi kok tuku ae, tuku ya dik pira-pira entek. Tuku pethuke ya gur kowe. Lah iya. Nek ger tuku berarti sertifikatmu katut. Golek bojo, elek apik iki jodoh terbaik pilihan Gusti Allah. Kok ger mikir ngeluh, wong lanange gathuke wong wedok. Ora kaya apri wong lanang kok karo wit ringin. Demes kok piye? Lah iya. Semangat ya Mas Tri. Taman Juruk nggih. Mangga sareng-sareng Taman Juruk. Oke, Taman dados. Juruk ayo.
Mbak Mimi, Mbak Apri, perkara mengko gojek ning manci gara-gara. Ayo sowan sik ndek malah nampa duka nutuki lakon ya Mbak ya. Ayo tak derekke Mak ya.